terus nongi. Sulusun te sing sepertiga ya khuluna mancing sapa sulus al jannata ing swarga bi ghairi hisabin lan tanpa hisab. Wa sulusun te sepertiga ya tuna iku teka sapa sulus bi turu bihim lan ati-atine sulus wa khotoya lan salah-sale sulus. Fayu faru mongko den sepura sapa lahum gede sulus. Wa sulusun te sepertiga ya tuna padha teka sapa sulus bi turu ben lan pira-pira dosa wa khotoya lan pira-pira kesalahan idzamin kang gede. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fayaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazinu mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing ya'tuna bi dzunubi wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana. Duh pangeran kita, wajadnahum. Metuki kita hime wong akeh asrafu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusihim ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amalahu ing amale wong akeh minat dunubi sing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung. Tapi ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuhe ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlasa kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi sak fasik-fasik yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh hum ing wong akeh sing dosane akeh tapi jek bersyahadah la ilaha illallah muhammadur rasulullah al jannata ing swarga bi rahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi agung-agunge mutiarane unteyan atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khulasata iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, emas sing murni wong Arab nak darani iksir. Niki sifate kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku qasira niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada Kanjeng Nabi. Jenenge mati huka qasir. Orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibasil majudi kelawan tek tenagane. Wa sifuka uta wong sing nyifati panjenengan ajizun iku apes an hasri masanging nyelesekno perkara ki kuna maknane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sampean cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun. Nah, sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Di sini al-kaunu isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man himul ya mulyane wong nala kang merkoleh sapa man al maqam al mahmud makom sing terpuji.
al maqam al mahmud ing maqam al mahmud kang den puji. Wajah lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning qablika sange sedurunge sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahu. Tetapi nek utai para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan naka kedue sira gusyuhudun iku pira-pira nyekseni iku syuhudun pira-pira nyekseni. Ahdiru khadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo baguk ming ati sira kabeh ya maksara dawil albab he wong sing duweni akal. Hatta jelas sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajalil ahbabi. Ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al maksusi kang den tertemtokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Arroki kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa arroki ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nadzara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sitrin kelan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa saged sowan ketemu Allah melani lil mukminina isbija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di peristiwa Mi'raj. Iku sifatnya apa arraqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hijab. Falama ana mengko semangsane tumeka apa awanu zuhuri samsi risalati apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah ing dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan ikilah nabi apa marsumul jalil alamat-alamat sing digawe Allah. Dinaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaiku malaikat apa? Jibril. Ketika nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibrilu he Jibril. Nadi gawe undangan siro, nadi gawe undangan siro. Niki wajane fa'il, napa? Fa'il terus nadi aslinya ada ya, terus fil fatil ya li bina'i ala khatfi harfil illah. Dadi kote wajan fa'il napa? Fa'il terus nadi. Gawe pengumuman siro fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat lan penduduk pira-pira langit. Ditahani kelan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani sesuatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang susah. Meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, semacam. Sementing aja dhewean, aja dhewean. Guyu-guyu dhewean wis masalah iki, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyarat. Fa inna nura mongko sak temene nur al masuna kang den cego wasirra lan rahasia al maknuna kang den simpen. Alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il ardi lan sedurunge gawe bumi wasama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu. Iku mindah ingsun dadi khabare wadah ya fa inna nural masun apa fa inna nural masun khabari inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah jadi nak maknane ngene nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya dadi napa khabari fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu minda sapa ingsun hu ing nur fi hadhil lailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune Nur masruran hale seneng. Ya amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqona ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita amlau bihil kauna nur. Jadi baru makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Samane kula darani Atok bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudi ya. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Nah, sing masih orisinil itu disebut
alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Jadi aku ngomong Yahudi ku bi tibari makana. Dulu memang Ka'bul Ahbar itu pernah Yahudi. Mulane kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atta itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinal Edisi orisinal. Edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali Maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa. Wes wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiron lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sausi lahire Nabi ku normale apa amla ubihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsyara wasdada lan tambah apa kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaron lan ketenangane wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar